Arang Taruna barudak 10, ayo Pak RT, ayo. Ayo Bu. Goyang. Iya. Bapak RW na kemana Bapak RW? Ikono kamayun aas, ayo. Yo konco neng gisi gembiro, alera plera prahune segoro. Alia numpak perahu layang, gini no minggu ke pariwisata. Alon prahune wis nengang, biar piur menyudelah ora jemu-jemu karang desembuyu. Ilangake rasa luka lesu, ake cawer mas jebol wisore. Pitik kelopo kateng ngawe-ngawe, sapi banyu ngawe bercintai wae. Kende sesok-esok kumandang nyambut gawe. Sika dong. Bunyi suaranya. Ya. Asik. Sikat lagi. Paling dia ya. Aduh. Tah. Yo konco ning gisi gembira, alera pleran prahune segoro. Alia numpak perahu layang, gini no minggu ke pariwisata. Alon prahune wis nengang, biar piur hanyu genelah ora jemu-jemu karang desembuyu. Ilangake rasa luka lesu, ati jar mas jebol wisore. Pitik kelopo katon ngawe-ngawe, perahu gawe bercintai wae. Kende sesok-esok kumandang nyambut gawe. Sikat lagi lo. Sikat lagi sayang. Terus muy. Yo konco neng gisi gembira, alera plera prahune segoro. Alia numpak perahu layang, gini no minggu ke pariwisata. Alon prahune wis nengang, biar piur banyu genelah ora jemu-jemu karang desembuyu. Ilangake rasa luka lesu, ake jawer mas jebol wisore. Sika pitik kelopo katon ngawe-ngawe, perahu gawe bercintai wae.
lagi. Asik. Hey. Boleh, siap. Goyang Bapak RW. Iya.